Nah, dadi wong lanang iki ngono kuwi ya, ngringanke gaweane wong wedok. Iya, iki yo tak bantu. Wow. Tontonan aku, Cah. Dadi wongane aja gengsi. Nah, kon ngewangi ngumbahi. Ya aku ngene iki lho ora gengsi. Tapi aku wedi. Yah, iki kan lagi marak teror pocong to ya. Aku wedi ki ya. Lah wedi ngopo? Yo yen pas mbok tinggal mulih bengi ngono kae lho. Tenang, pocong iki ora mungkin rene yo. Kene lho enek sing luwih ngeri ketimbang pocong. Bahkan stratane iki luwih dhuwur saka wewe gombel. Apa kuwi ya? Wewe ngomel. Maksudmu apa ya? Ayah, deplok gelem. Deplok. Ya gelem no. Neng pawon ya. Ning pawon. Oke. Lho. Meh ngapa ya? Lho, jare ngejak deplok. Lah ya kuwi. Lho wis tak cepaki lemper uleg-uleg sak bumbone. Aku ki mbok kon deplok sambel to. Lah rumangsamu. Tak kira deplok. Males banget. Bete. Yah, rasane kok pengen sing manis-manis ngono ya. Kowe ngopo tuh ya jane? Jare pengen sing manis, lho apa iki kurang manis. Maksudku kowe metu sik no lho. Ya nak pengen aku metu ya tolong dibantu. Hah? Tuh kuwi maksudku. Lah piye? Metu golek mangan kono lho. Walah golek pangan lho ya tak metu. Ding, ana apa-apa lho. Boro manis. San sithik ora. Lah wi kok ngendi? Jare kon metu golek panganan. Ning jaba lho ora ana apa-apa. Kowe iki tak kon jajan ya maksudku. Oh, jajan to. Tak kira. Alah ya. Ya maaf.